Run. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Amsa Mulia. اللهم علمنا ولو حرفا واحدا بنا من الفقهاء والمحدثين والقرآن والتصرفين والعقل والخلفاء الراشدين وحسن لما أسسه إرشاد العبادة الشيخ الدين ابن الحسن الشيخ الدين عبد العزيز بن الألباني والحسن بن جزء الاسماء كما قال الحسن بن الله نفعنا بما وبركاته وصلاحه ونفعنا ونفعنا بدارين آمين. Al-Fatihah. Ar-Rahman ar-Rahim Maliki yaumiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maka sesarangan muji syukur Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kalau Allah terus diberi panjang umur, sehat walafiat, zahir dan batin. Ibarat ketetapan iman, ketetapan Islam, barang sakit istiqomah gen ibadah Allah Subhanahu wa taala. Ibadah ibadah kita sedaya ditampa diterami kali Allah. Kekurangan-kekuranganipun disempurnakan kali Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi yo napa-napa ingkang dados kebutuhan dicukupi kali Allah. Ingkang hajat cita-cita dikabulaken kali Allah. Ingkang masalah perwutan dibantunaken dari kali Allah Subhanahu wa taala. Dan mugi-mugi yo putra putri kita sedaya, keturunan kita sedaya kali Allah dijagi dados para keturunan ingkang salihin salihah, keturunan-keturunan ingkang saged nerusaken amal sae kita, ngangkat derajat kita, ndongaaken kita. Dan mugi-mugi sedaya cita-cita pun anak-anak dipun berhasil kali Allah Subhanahu wa taala dengan salihin salihah. Mugi-mugi kanca-kanca ingkang sakit kali Allah enggal-enggal dipun kesarasan diangkat penyakite, boten-boten sakitipun kecuali ngangkat derajatipun lan guguraken dosa-dosipun lan mugi-mugi kesabaran kali Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tasih repot-repot mugi-mugi Allah bari pitulung kerepotane. Saged terus saged istiqomah anggen maslahat bagi kita sedaya ingkang belajar istiqomah mugi-mugi Allah dewa terus saged istiqomah anggen kula jenengan ibadah Allah Subhanahu wa taala lan wawasan kalimah la ilaha illallah tidak ingkang sampun kita waos sesarengan mugi-mugi leres dados tebusan dumateng sedaya dosa-dosa ahli kubur kita sesarengan, terutama kanca-kanca ngaos bagi ingkang sampun ngrumi kula panjenengan leres-leres kali Allah dibarengno rawuh min riyadil jannah, pertamanan swargine Allah wonten barzahipun diangkat tambah mulia derajatipun. Lan mugi-mugi kita sedaya boten kependet boten wangsul dumateng Allah kecuali kelawan husnul khatimah. Amin. Al-Fatihah. Ya. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif wa nafa'ana bihi wa barakatuh. Amin. Tanbihun, pengiling-iling. Inna syarbal khamri wan nabidi walau qatratan minha haramun bal huwa kabiratun ijma'an. Bahwasannya meminum khamr dan meminum tuak, sesuatu yang dibuat untuk menjadi perkara yang memabukkan, walaupun hanya setetes yang diminumnya, hukumnya haram, bahkan bal huwa kabiratun ijma'an. Ulama bersepakat bahwasannya meminum khamr itu adalah dosa besar. Jadi boten ngenteni mabuk opo boten mabuk. Kula boten mabuki, sing boten oleh kan mabuke boten, sing ora oleh iku khamre. Jadi khamr itu tidak boleh untuk diminum. Begitu pula dengan perkara-perkara yang memang dicetak atau dibuat untuk supaya menjadi perkara yang memabukkan. Maka walaupun hanya satu tetes saja, hukumnya sudah haram dan bahkan itu adalah dosa besar. Wa yakfuru mustahilluha, dan dihukumi kafir orang yang menghalalkan khamr, barang haram, dan memang dinas oleh Allah itulah haram, maka kita harus meyakini barang itu adalah haram, walaupun seandainya mungkin masih meminumnya. Jadi ampun ngeten, halal kok, maka tidak boleh. Mboten angsal ngomong halal niki. Niki perkara haram kudu diomongaken nggih haram. Sing halal nggih kudu diomongkan halal. Sami kados salat niku lho nggih. Sinten sing ingkar, siapa yang ingkar dengan kewajiban daripada salat, maka dirinya dihukumi adalah juga kafir. Ya napa masih saumpamane salat durung iso jangkep utawa durung salat saumpamane. Jangan pernah mengatakan salat itu tidak wajib. Salat tetap hukumnya wajib karena memang adalah kewajiban didas oleh Allah Subhanahu wa taala. Seandainya pun belum melakukan, maka tetap katakan wajib, jangan dikatakan tidak wajib. Homer sama dengan itu ya. Wa hadu syaribiha arba'una jildah in kana hurran wa isruna in kana kinnan. Dan hukumnya atau hukumannya bagi yang meminum khamr adalah 40 kali cambuk ketika seseorang itu adalah orang yang merdeka, bukan budak, dan 20 kali cambuk ketika dirinya seorang kinnan, seorang budak. Lek sakniki budak insyaallah sampun boten wonten. Maka dihukum 40 kali cambuk. Niku enten corone nggih. Kemudian yang dipukul nggih tidak semua anggota badan, boten terus sirahe ngoten boten nggih. Tidak diperkenankan coro syariat niku gebuk sirah niku boten keparang. Jadi memukul kepala itu coro syariat boten angsal. Walaupun kadang-kadang kita ini kadang kebablasan nggih. Kadang-kadang kita niki kebablasan, wis diakoni mon kebablasan. Anak niki lho nggih, kula iki nggih anak kula niki. Jadi kadang-kadang gepuk niku sirahe sing gepuk, napa lek ngarani nggih? Nempiling ta napa ngeplak ta itu tidak diperkenankan. Ngukum mawon hak mawon nggih, niki oleh Allah diatur. Nggih. Jadi diatur, yang diperkenankan adalah punggungnya. Jadi napa? Geger. Nggih. Yo gegere sing dicambuk ya, ndak boleh kepala. Kadang-kadang panjenengan kita niki nggih kebablasan saking mewakili kare anak dikeplak. Nggih. Anjing saking kebablasan, nggih kebablasan. Wan nabidu kal khamr. Ulama mengatakan tuak itu adalah hukumnya seperti khamr. Jadi napa nggih? Mestinya bukan sesuatu yang biasanya dibuat khamr. Nggih. Khamr itu rata-ratanya dibuat dari anggur yang didiamkan atau difermentasikan kemudian menjadi perkara yang memabukkan. Lek tuak niku biasa kita ngarani napa nggih? Mosok legen niku tuak, Pak. Ya badhek ta napa ngoten nggih. Itu kalau kemudian memang dibuat, diniati untuk menjadi sesuatu yang memabukkan, durung dadi napa perkara sing mabukno pun haram. Nggih. Dadi lek jenengan terus diniati panjenengan teko awal kate gawe, digawe perkara sing mabukno, nggih. Dereng dadi perkara sing mabukno niku lho hukume pun haram ya. Kenapa? Karena hukumnya sama dengan khamr. Wa yuhaddu syaribuhu walau hanifiyan wa in kana yunkir alaihi. Dan dihukum orang yang meminumnya Walaupun Imam Hanifah itu mengingkari keharamannya. Jadi ini selisih pendapat, Pak. Nggih. Menawi khomer ya niki nas dinas kali Allah Subhanahu wa Ta'ala dan disepakati oleh semua ulama hal itu atau khomer itu adalah haram hukumnya. Bagaimana dengan tuak? Menurut Imam Hanifah, Abu Hanifah, sebelum dia itu menjadi khomer, jadi durung jadi perkara sing mabukno, tapi niate wis kate digawe mabukan, perkara sing mabukno. Lah ngeten iki terus Imam Hanifah beliau tidak mengingkari kehalalan. Jadi dianggap ora popo. Dianggap boten apa, tapi tetap nggih dihukum dicambuk. Ini perbedaan pendapat daripada ulama. Aku jenengan kan Syafi'i nggih. Kula jenengan Syafi'iyah, artinya nggih ampun pun diombe ngoten nggih. Lek panjene diniati gawe perkara sing mabukaken. Khatimatun, penutupan, pungkasan. Fi aklil hasisah wal banji, menerangkan tentang memakan hasisah niku suket. Cara mriki napa nggih? Suket-suketan, godhong-godhongan, wal banji niku kecubung. Mangan kecubung karo mangan suket-suketan ingkang nyebabaken mabuk. Nggih. Rawahu Ahmad wal Abu Dawud. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kulli muskirin wa mufridin. Qal al-Khattabi, al-mufrid kullu ma yurisul futur wal khadari fil a'dha. Imam Ahmad dan Imam Abu Dawud beliau meriwayatkan bahwasanya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam mencegah, melarang dari setiap perkara yang mendemi, muskir, mendemi, memabukkan, wal muftir, dan perkara yang muftir. Nopo perkara muftir? Al-Khattabi menjelaskan muftir itu adalah setiap sesuatu yang membuat badan menjadi loyo, kendune awak, wal hadar, kemudian menjadikan malas. Jadi gara-gara mangan niku wau terus awake mali kekuatane kurang, mari males. Nah, niku namanya muftir. Apapun bentuknya, apapun bentuknya. Kalau kemudian kita memakannya, awak kita ini mali loyo, mlaku sakjane iso enak male, oh, male mlakune singlir-singlir ngono nggih. Mari mabuk ta? Enggak, tapi mari mangan opo ngoten nggih. Lah ngoten nggih tetep mboten angsal. Utawa mboten ngoten, akale kurang. Iya. Jadi mestine ngomong ini iso lancar, ngomong malih, oh, ngomongi malih gemeng-gemeng aja. Jadi ngomong gak jelas. Nggih. Ah niku nggih dihukumi haram kali ulama. Tidak diperkenankan untuk dimakan. Nah, memiliki contoh niku kecubung kalian godhong-godhong atau suket-suketan ingkang saged marakaken awak niku kurang tenagane, loyo, kalian akale malih kurang nggih. Nah, niki panjenengan kekathahan ya ngoten nggih. Kalau kebanyakan ya ngoten nggih. Kecubung nggih, sate sarung, Pak. Kecubung niku wit napa kecubung niki? Buah napa napa kecubung niki? Nah, jadi buah sing kecubung sama keripik nih kalau nggih. Sama keripik. Tapi kok jarene tiyang sing gare mendem dudu kecubung. Polane pas me proses mlakune kliru jadi. Terus kan kali didik-didik. Delek ngidek-ngidek kliru mubengi. Wah, niku gadung ya. Oh, nggih niku gadung sak ketubung sih. Jadi kok terus lek keliru mlakune malah mabuk sing mangan. Ya mumet. Lek gak keliru lakune mboten napa-napa. Jadi artinya apapun bentuknya nggih, mau apapun bentuknya nopo suku-sekutan, godong-godongan, buah-buahan yang kemudian menyebabkan niki tenaga niki dadi malih kurang, loyo, akal malih dadi kurang, sing asale mesti iso ngomong jelas, ngomongi malih greweli, lambiar sing ngoten nggih. Nah niki nggih mboten paham. Wa qala sallallahu alaihi wasallam kullu muskirin haramun. Rasulullah SAW beliau bersabda setiap sesuatu yang memabukkan, mendemi niku hukume haram. Wa qala kullu ma askara katsiru faqaliluhu haramun. Dan Rasul menyatakan setiap perkara yang memabukkan itu banyak macamnya. Perkara sing garai mendem iku akeh jumlahe. Faqaliluhu haramun. Maka sedikit saja daripadanya itu hukumnya haram. Wis masih gak mabuk pokoke mangan perkara sing mendemi niku tetep hukumi haram. Wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi dadi ilmu ingkang manfaat barokah dunia paningi kekuatan Allah saged ngedohi sedaya perkara-perkara ingkang dilarang kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Amin rabbal alamin. Diucapkan terima kasih kepada semua teman-teman jamaah yang telah hadir di Ahad kemarin. Pak saking para solihin ingkang diridhoi kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kali sholawat atau zikir ingkang insyaallah bukunipun sampun wonten namung wonten 7 dosa sebab stoke mboten enten. Karena buku niku tirose pengurusi tasik dicetak dari Turki tirose ngoten. Kula nggih mboten semerep piyambak kula nyampeaken mawon nggih. Ya tirose tasik dicetak langsung dari Turki tirose ngoten. Jadi kedah pesen rumin kepengker kantun 70 nggih, kantun 70 100 mestinya, cuman yang 20 yang 30 sudah diorder oleh yang lain, tinggal 70 terus ngoten. Nah, kemarin pondok mintanya 100 nggih. Nah, niku kantun 7 dosa diparingan mriki sing 7 dosa kantun pun wonten ingkang nedhi. Jenengan ingkang badhe ngersakaken mangke wonten ngajeng menapa wonten meja ngajeng niku pun disediakan kali kanca-kanca santri. Reginipun 55 nggih. Kok larang men dugi mriku pancen sak wonten nggih. Jadi nggih mboten semerap nggih. Pokoke kula namung nyampaiaken mawon. Niku jenengan pun saged pados wonten ngajeng mriku. Niku ingkang paling dianjurkan dibaca setiap hari wonten namine sholawat basyariyah. Basyariyah napa nggih? Nggih, numpang muni Allahumma sholli Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Napa? Basyariyah. Dalam Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad. Wis sak paling ngono tok nggih. Lho mboten ten buku niku maksudnya, ten buku niku wonten sholawat basyariyah, nggih sholawat basyariyah yang beliau anjurkan, yang kemudian disampaikan untuk dibaca 4 rakaat setelah sholat malam niku lho nggih. Elek sing maca Joko ndang oleh perawan, sing maca perawan ndang oleh Joko, sing bapak karo ibu jake rukun. Lek bapake maca ibuke dadine ra kereng-kereng, jare kan kula ngoten nggih. Lek sing maca ibuke, bapake malih ora kereng-kereng gak rabi maneh ngoten. Tirose ngoten tirose. Mulakan kula waca sakniki mulai kebur kula waca man, Pak. Jadi kula ini gak rabi maneh. Ya Allah, kalian rencang-rencang insyaallah Hari Jumat benjang niku pas keleresan malam gangsal welas nggih. Tanggal 15 Sabtu nggih. Leres nggih. Insyaallah tanggal 15-nya itu Sabtu besok. Jadi malam Sabtunya Jumat malam Sabtu berarti malam nisfu Sa'ban. Nggih, wonten malam Sa'ban niki Sayyidati Aisyah ketika di malam hari beliau belum tahu kalau itu nisfu Sa'ban. Nggih. Tangi ketok Kanjeng Nabi mboten wonten ten daleme Sayyidati Aisyah. Akhirnya dipadosi oleh Sayyidati Aisyah, ternyata Rasulullah beliau dekat berada di tanah lapang. Tanah lapang ngertos nggih? Lapangan lah kalau jangan nggih. Jadi tanah lapang, beliau dalam keadaan apa namanya sholat, kemudian sujud yang lama dan beliau berdoa. Setelah ditunggu oleh Sayyidati Aisyah, setelahnya kemudian ditanya, beliau menjawab, ini adalah malam nisfu Sa'ban. Jibril telah membangunkanku dan untuk memerintahkanku untuk melakukan doa di malam nisfu Sa'ban. Jadi artinya malam nisfu Sa'ban niku perkara sing paling utama dan kula panjenengan sebagian orang-orang yang soleh, wong-wong sing soleh niku lek malam nisfu Sa'ban ada yang sholat 100 rakaat. Di sholat 100 rakaat. Jenengan bijing ngoten nggih. Amin. Napa mari maghrib maca Yasin ae ping 3. Jadi orang sholat itu sholat 100 rakaat. Dan saya mendapatkan kula ini oleh cerita, nah, cerita. Beliau almarhum Kiai Badruddin itu di malam nisfu Sa'bannya sholat 100 rakaat, setiap rakaatnya 10 baca kul huwallahu ahad. Jadi sak rakaate maca 10 kul huwallahu ahad, jumlahnya 100 rakaat. Lek total nggih enten 1000 kulhu. Nggih, maca 1000 kulhu. Memang orang-orang soleh niku ngoten nggih. Kula jenengan kan Pak Soleh. Pak Soleh ini nggih. Yang penting jenengan tahulah nggih, nek menawa kapan-kapan Allah paring hidayah, kula jenengan iso nglampahi niru-niru tiyang ingkang saleh. Lek boten nggih sak mantune maghrib nggih maos Yasin kaping 3 terus donga nisfu Sa'ban. Donga nisfu Sa'ban niku sing arep ulama Pak nggih, boten saking Kanjeng Rasul boten. Jadi donga sak kerep nggih asal mawon. Nggih, tapi ten majemuk biasipun wonten doa nisfu Sa'ban nyuntuh niku mawon. Ya, jadi mantun maghrib. Yang nomor 3 dalem nyuwun barokah Fatihah kagem Kiai Haji Qodar yang nembe kepengker kepada Allah Subhanahu. Beliau termasuk sesepuh daripada Kiai Bululawang. Kemarin saya tanyakan umur beliau 87 mau tadi. Apa kula tasik 70-an, tasik kepala 7. Beliau sudah kepala 8. Jadi artinya beliau adalah kiai yang paling sepuh di Bulawang, baru meninggal dunia. Semoga Allah menempatkan beliau di tempat yang termulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Begitulah dengan guru-guru kita semua dan ulama-ulama kita. Semuanya juga Ibu Ruqayyah Bakalan dan Ibu Ne Haji Mustafa. Namine kula mboten apa. Oh sampun nggih, mugi-mugi leres sedaya kanggo ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Al-Fatihah. Amin. Ada kekurangan, ada kesalahan, kepada izin Rasulullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la hadiya lima dalalta wa la mubadila lima hakkamta wa la radda lima qadaita. Wala yanfa'u dzal jaddi minkal jadd la ilaha illa ant. Allahumma inna na'udzubika minal ajzi wal kasal wa na'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal jubni wal bukhl wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahri rijal wa na'udzubika minas sabqi wa syirki wa syiqaq wa nifaq wa riya wa su'il akhlaq wa na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma'. Allahumma zidna ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'a halalan thayyiban katsira. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan tuballighuna biha wa lana wa auladana wa dzurriyyatana wa talabidana wa man ahsana ilaina hajja baitikal haram ziyarata qabri nabika Muhammadin alaihi afdalus sholati wa salim istafi lutfin wa afiatin wa salamatin wa bulughil maram sanatan ba'da sanatin aman ba'da amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim li khamsatun biha al-Mustafa wal Murtada wa ibn Umar wal Fatima li khamsatun biha al-Wabail Khatima al-Mustafa wal Murtada wa ibn Umar wal Fatima li khamsatun biha al-Wabail Khatima al-Mustafa wal Murtada wa ibn Umar wal Fatima li khamsatun biha al-Wabail Khatima al-Mustafa wal Murtada wa ibn Umar wal Fatima li khamsatun biha al-Wabail Khatima al-Mustafa wal Murtada wa ibn Umar wal Fatima li khamsatun biha al-Wabail Khatima al-Mustafa wal Murtada wa ibn Umar wal Fatima. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa salli ala.